Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun karahayon katentreman sosih wiloso Gusti ingkang Maha Agung mugi tansah mandheng dhumateng panjenengan para tamu, kakung putri ugi kawula, panjenengan para sepuh, bini sepuh, telasan sesepuh sedaya ingkang saestu kula bekteni, ibu bapak para tamu, para lenggah kakung yang putri ingkang sanget winantuing pakurmatan. Wilujeng dalu, wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan, wilujeng pepanggihan kaliyan kulawarga ageng Campursari Sekar Taman micil saking Bulaan Sukoharjo Makmur kang pun pangarsani Raka Mas Ipung Purwadi. Dalu punika Sekar Taman Campursari sowan pareng merap topo dawuh panjenengan Bapak Ibu Paidi Dirjo Sumarto ingkang menggugati. Dalu midodaren ingkang ginelar panjurung pandonga pangestu panjenengan para tamu kasun mugi lampahing adicara ingkang ginelar panjenengan Bapak Ibu Paidi Dirjo Sumarto lekas ngantos pungkas purwa madya busana manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Allahumma amin. Sowan kulawarga ageng Sekar Taman Campursari dalu punika nganti ugi sowanipun Triwara Widowati. Setunggal moga sawiji parang kula kanthi kula tepangaken dhateng sedaya para tamu. Mijil saking Sukoharjo Makmur wonten sowanipun Dyah Ayu Putri Soraya Habibi. Karanganyar tentram saking Karanganyar tentram wonten sowanipun Mbak Ndari. Makmur Mbak Indun. Kula piyambak Dimas Gareng Tralala Triwara Widowati Sekar Taman Campursari sampun pareng sowan mugi lelipur mangke saking kulawarga ageng Sekar Taman Campursari saestu saged damel sukurna penggalih panjenengan para tamu. Wilujeng dalu para tamu, wilujeng lelenggahan, wilujeng laras lelipur Sekar Taman Campursari. Nuwun.